Ora dadi aku pengen nyemplung kali lon desa, men. Ya aja to, Kang. Kok malah burgir. Sak karepku to, apa-apaku dhewe. Tapi iya ya aku leh ngomong. Lah mbok menawa awakmu gelem dadi bubayan. Por, bagi wifi ini paketan kuntek. Wis kuwi. Passwordnya apa, War? Mimpi action. Huruf gede apa huruf cilik, War? Mimpine gede, actionnya cilik. Goblok awakmu, War. Abrakan paketan 5.000 ra kuat tuku Don. Eling Don. Dunia iki kejem kanggo wong lanang sing kere. Pantesan bojomu minggat. Gampang, War. Aku rabi maneh. Golek sing soge, sing ayu, sing ora mengecewakan. Emang enek wong wedok sing gelem karo kowe. Progres uripmu urung jelas. Ala kuwi, War, aku sing bingung. Eling Don, dunia iki kejem. Aja mbok anggap awakmu apik karo wong liya terus wong liya iku apik karo awakmu. Apik karo wong liya kadang malah nyusahke awakmu dhewe. Mbah, War, mah mumet aku, stres aku. Wis ketok lho Don, awakmu iki lek lagi stres. Aku awakmu ngerti, War. Ya jelas to Don, rupamu wis ketok. Siji, awakmu kesel jek butuh duit. Loro, awakmu ngeluh jek butuh duit. Telu, awakmu guyu lho sik mikir duit. Angelu, War, aku gagas kuwi. Don, aku duwe ide. Awakmu ben iso bangkit. Tak jamin lek iki berhasil awakmu bakal penak. Metu teko omah wae lho, awakmu disegani wong. Mbok sarane aneh to, War. Wong keadaanku saiki lagi di titik terendah. Angel carane munggah. Iki wong lanang sing gak duwe effort blas. Dadine ya kaya awakmu. Wis to, Don, kabeh ku ana dalane. Gari awakmu gelem nglakoni apa ora? Lek ora gelem ya nyemplungo kali lore desa kono. Tapi iya to, War, kok malah kon budir. Awakmu kuwi lho wong lanang kok lemah, semangate gak ono. Don, dilungkas kan ana pilihan bayan. Awakmu jago wae. Malah, War. Wong kene wis ra ndek apa-apa kok malah kon jago bayan. Duit kondi, wong kabeh butuh modal. Wong kok ora jelas blas ngono, Don. Aku wingi saka kelurahan, Don. Terus Pak RT bareng iki ya ngomong, bayane lawas iku wayahe pensiun. Saiki tontonan desa kene, sing ngerti urusan desa kene iki sapa? Urusan rukun desa sing ngerti sapa? Urusan tani sing ngerti sapa? Gur awakmu to, emang liyane enek. Apa enek sing gelem milih aku, War? Wis to cobanen sik, wong rezeki kok ora enek sing ngerti. Lah sampean niku ngelamun apa to, Pakde? Apa to, Nduk? Ngapa to, Pakde? Sajake sampean iki bingung. Ngelamun apa to? Iki lho, Nduk, aku mikir omongane Sewor. Ngopo maneh? Senengane wong kok tukaran ae. Sing tukaran ki sapa? Iki lho aku mikir omongane Sewor. Mosok aku kon jago bayan. Tak dukung, Pakde. Iki kan wae ganti bayan. Coba ae sapa ngerti dadi. Ngono ya. Nek tak pikir-pikir ki omongane Sewor ki kok ya ono benere ya. Mosok aku kon jago bayan. Ambondo ae ora. Mosok ya dadi.
Mongko nek nyalon ku ya butuh jajan sembarang kalir. Walah, war. Awakmu ku lho nek ngomong kok nggur ngawur to ya. Oh, apa to iki? Atelek manuk to. Ambune. Ojo-ojo kayak iki petunjuk ya. Apa iki pulung ya? Aku bakal jadi bayan. Wah, bayan dadon. Dateng pundi Pak Bayan Dadon? Wah, Pak Sewar kudu ngerti. Kang, arep nyang ndi? Apa to, Men? Arek susu lho, Kang. Sik to, Kang. Jane salah apa sih, Kang? Sik to, Men, iki penting tenan kok. Jane penting apa sih, Kang? Sik to, Men, iki lho penting tenan. Penting apa sih, Kang? Aku krungu teko Mak Sewor jare sampean meh jago bayan, Kang. Ngene, Kang. Aku bukane ngendon-ngendoni, Kang. Kuwi jenenge ngendon-ngendoni, Men. Sik to, Kang. Apa wis mbok pikir tenan to, Kang, sampean arep jago bayan kuwi? Monggo sampean kuwi nek tak sawang-sawang. Wis, Men. Aku lho wis positif, aku wis yakin 99% iki positif dadi. Tapi sing 1% kuwi, Kang, sing garai sampean gagal. Sampean eling, Kang. Lagune Denny Konan. Deni tenan. Ais boh, pokoknya Denny Letnan. Kang, aja mbok teruske Kang lakumu. Engko iki dadi ontran-ontran desa engko iki, Kang. Sampean lagi wae ditinggal bojo, Kang. Saiki wis arep nyalon. Mongko nyalon kuwi butuh bondo, Kang. Nek ra dadi, Kang, aku kuwatir sampean. Ora dadi aku pengen nyemplung kali lon desa, Men. Ya aja to, Kang. Kok malah burgir? Sak karepku to, apa-apaku dhewe. Men, awakmu lho rasa kuwatir. Aku lho wis oleh petunjuk bakal dadi biayan alias Pak Biayan Dadon ana ing dukuh kampung kene. Wis, Men, aja ngalang-alangi aku. Oh, angel kandhanane. Aduh, matane bayan klocok. Jong, piye menurutmu? Lekmu kaya arep nyalon bayan kae. Alah, Jarno, babah lah wong kadhanane angel kok. Yo nek ana sing milih, lah nek ora apa ora ngisen-ngisenke. Ya aja ngono to. Piye-piye kae lekmu? Lek yo lek, tapi nek ora dadi yo ngisen-ngisenno. Lek menurutku ya, lekmu ki apian. Pantes dadi bayan. Bayan kucluk piye? Kok ngendi sampean Pak De? Iki, Nduk, iki mau aku sangka kecamatan daftar calon bayan. Muga-muga dadi ya. Wih, tenanan iki. Niat tenan sampean nyalon bayan iki ya. Sik, delok berkase kene. Sampean iki lho, lek nggawa berkas iki sing rapi. Mosok kate dadi bayan, berkase berantakan kok ngene. Piye? Nggawa berkas ae lho berantakan. Kok kate noto warga? Halah gunane awakmu ki apa? Sampeyan to kok sing ngrapekne. Oh, ngono ta? Saora-orane nek anak awakmu kan aku pede dadi bayan. Lah iki piye maksudnya ta? Ayo minimal ki awakmu iso ndampingi aku nek ana acara. Lah emangnya aku bojomu ta? Tapi iya ya aku leh ngomong. Lah mbok menawa awakmu gelem dadi bubayan. Lah terus aku kon dadi ibu-ibu PKK ngono ah. Lah ya iya to.
Ya wes ngene ae. Urusan ibu-ibu ben aku sing ngurus. Ben engko padha milih sampean. Tenan lho ya. Dadi ngene lho. Sampean iki lho iso ae. Oh, lah iki tenanan kok. Ya wis nek ngono, aku tak ning RT 4 marani Pak Dewa. Gendeng apa piye wong iku ya? Jane aku iki dukung Kang Dadon nyalon Bayan. Tapi aku kuwatir engko lara dadi tambah gelo. Siap menang ya siap kalah toh, Pak. Ya apa ora, Jong? Ya nek aku ya ora ngarep-ngarep, Jup. Nanging ya tetep tak pilih to. Sapa ngerti nek oleh bantuan aku diketutno. Awakmu kuwe lho, Jrong. Bantuan wae sing mbok pikirno. Loh, ya jelas. Kene ya butuh. Saora-orane nek gawean kene dijak. Kene wis isin. Dinggo ngomong-ngomongane wong, nganggur kok terus. Loh, aku ya dijak no. Kae Kang Dadon teko. Pak Bayan Dadon teko. Lagi padha ngopo iki? Wong bendino kok rapat ae. Kaya anggota dewan. Lah anggota dewan Kang rapat oleh amplop. Lah awak dhewe ngumpul ngene iki oleh ngrasani tangga tok, oleh mung dosa. Lah sampean teko ndi iki mau Kang? Wah, beneran iki. Jup, awakmu karo Bronjong kan melu RT loro to. Ambok aku njaluk tulung, Karang Taruna iki dobahke ben milih aku ya. Jan-jane aku mung saka kecamatan nglengkapi berkas nyalon Bayan, men. Wah, calon Pak Bayan iki. Piye, Jong? Beres wis. Pokoknya sampean aja lali lek dadi. Ayo ngene iki mentalin nom-noman saiki. Krungu pilihan sing digoleki janji palsu. Aku ora janji apa-apa. Niatku mengabdi ikhlas karo masyarakat. Wis. Durung wis do njaluk bagian. Pikiran Bayan kene nek dicekel wong liya. Apa maneh nek dicekel dukuh RT 4. Kan repot. Ya wis los, aku dukung. Tenang Pak Bayan. Engko godhek-godhek elek iki tak urusane. Oh, Cluk. Wah, cocok iki. Jup, karo awakmu Bronjong, kowe wong loro kena tak andalke ya. Beres. Lah aku piye Kang? Pak Bayan Dadon. Oh, gendeng iku. Men, dadah. Oh, asem kae.